Diucapkan selamat datang. Selamat datang untuk penampilan nomor urut 17. Nomor urut 17 dari RT 13 dipun pandegani dening Bapak Jani menika piyantunipun. Jogeng tindak, Pak. Terima kasih. Wow. Iki SD kelas piro, Dok? Oh, satu PAUD. Lah ya ramu gak munggah tapi golosan aja kena. Pak, mboten asal bolos nek sakniki. Lah nggih, wong tinggal mari. Nggih, monggo sedulur tindak. Wah, itu sih kok gowo ki abot. Nduk role ya. Lendro sih kok gowo ki abot. Muga-muga ora kesel ninggal. Masih nomor urut 17. Dari RT 13. Monggo. Monggo, Bapak sikut. Nggih. Tek bensine lho. Monggo Bapak Narto. Bapak Narto monggo. Semangat Bapak. Lampu kesel sing njeti sapa? Awake dhewe njeti.